Agak bakal kacamata di kepala kacitra-citresno. Nah, nyanyi lah lagi. Ngomong nyok, muntah bareng endok, muntah petok. Raya ngomong. Aja bagi kelebe. Agak kata. Aja bagi lagi. Apa kata? Kebaca. Aku ngerti artinya. Nye karo aku. Muntah keomongane, nyeluk, muntah apa gue? Mana tak anakmu? Agak dah. Agak siapa ini? Sangat bakat tu. Jangan baca apa. Kau baca apa ni? Agak dah lagi kepala kejabat cakap pro. Agak dah. Agak banyak ya. Dup. Wong penang kok ngrembug mayang ngene. Agak bagai tadi. Agak terbahagia kita. Agak bakat dapat terlepas. Kita dapat kerja. Ya, mungnya aku. Ya, aku pati. Kamu kerja? Ani nangit kepiye? Buat bakal ada apa? Kau kek begini. Agak banget ni. Yang betul tu lama. Mati mana mana. Angkat apa? Ini nama lo. Abang ni namanya. Namu ni. Gumbak dah apa sah? Ngerti lagu ni. Hebatnya dah. Ketili ke mana ni? Kata mana ada? Abang kata kan? Go. Kata. Pembalas sih. Kata. Kata mana? Kata kecil betul. Kata kecil. Bodo ambuhe. Bodo kucluke. Bodo ambuhe. Agak bagalawan. Dia kata apa? Hai ketika. Asyik Orang apa? Kata apa? Kita balik kita ke? Kita balik jalan menjalan. Nanti. Kamu sama jemutun gupit sanggar sangaru nono gantung sapunaliko semanten nata Mandura Prabu Baladewa ngawe ingkang abdi Rekana Patih Pragoto piwulan Drawedhaing asta nenggih ingkang bendara ing Mandura ajingkrak nenggih Sang Rekana Patih Pragoto nganti kaya barongan sinanggap Ranging Prawadyabala Mewa bandera kakandha warna-warna wonten dawuh kosinuwun panjenengan ngawi sanggihanipun para prajurit ingkang dipun caketaken namung sawanipun Patih Pragoto. Napa lho? Kula nyadong dawuh medal Jawi ngawi ngabdipun Patih Pragoto lho. Mboten kepareng-paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadong dawuh. Pragoto, wonten dawuh. Sing aku tak takon karo kowe jane wangsula napa takonku iki. Iki wis tak ndem pirang-pirang taun. Wiwit aku dadi ratu. Petung aku kok sarwa murujut. Wah, mboten kenceng niku. Piye?
Mboten kenceng niku mesti merucut. Aja sembrono sik kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku ki sapa? Lho, jenengan karo jenenge dhewe kok lali. Aku ki sapa? Lampu. Prakuta, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu gustimu. Inggih. Nata Mandura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor pira? 1 2 3 4 5. Wong nomor 2, wong nomor 2. Patih ki wakiling ratu. Nggih. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Lho. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Saged mawon mestinipun dados kewajiban kula. Kula nek saged njunjung dhateng derajatipun Sinuwun Prabu Mandura jar panjenengan menika sembahan kula. Ngaten menika to. Ning lagak lagu lageanmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki negarane sapa? Negari Ndarawati. Negarane sapa? Negaranipun ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya iki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sak penakmu dhewe. Kowe nek di papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Prakuta, lho, kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Kula niku nek guyu ngeten niki. Niki pun dadi watak kula. Jarine bapak kula arep simbok kula mbiyen, kula lair cenger niku pun guyu. Mboten nangis. Prakuta, wonten dawuh. Mbok coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut to jenenge piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Yo, kowe tak kandhani. Apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani. Yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgondani. Lho. Rasa. Nggih. Rasa guyu. Ajeng. Pun ajeng. Diampat. Nggih. Apa to sababe kok Pringgondani karo Traju Tresna arep padha gejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana. Trenggana napa Tunggarana? Tunggarana. Nggih. Kuwi wewengkon ke bawah keperintah Pringgondani, tapel wates Traju Tresna karo Pringgondani. Nggih. Lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodheng penggalih. Kodheng niku napa? Bingung. Oh nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Kyai Prabu Kresna tak kon nganake parapatan gedhe. Oh nggih. Lajeng supaya para ratu-ratu dirawuhake ngrembug perkara bumi Tunggarana sebab yen nganti bumi Tunggarana iki ora ana kerampungane mengko bakal kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh nggih lajeng menika kala wau lajeng maringipun Sinuwun Prabu Mandura kados pundi? Prakuta wonten dawuh aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh nggih. Lajeng kowe ora usah melu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadhawan menapa? Titihan ingsun Kyai Puspadenta Gajah Kyai Puspadenta ingkang tak titi saka negara Mandura Prapta negara Ndarawati. Gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Rawati pepundhen kula. Yo. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun priksa panjenengan tindak dhateng pundi kok kundur namung titianipun tok menika lak malah kula dipun dukani. Iki patih goblok, patih bento. Matur kaya Yai Rawati ento aku tindak karo Yai Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngono wae, nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuwun Mandura, bali ku wis namung perkara tradisional Pringgondani aku bali. Panjenengan nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsa. Aja muncul.
Aku dudu kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragoto dhewe. Ha, ngaten kula bebas tertawa. Hus! Lah watake dhewe-dhewe kok dipengini pripun? Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh nggih. Kyai Puspadenta digawa. Nggih, ngestahaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula sinuwun Prabu Mandura. Ya, Pragoto. Titip negara Mandura reksanen sawetara wektu. Oh nggih, ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit diwoji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Pragoto. Kang mitraning asta aning asta Yai Kresna inggih Koko Prabu ketingalipun Maduka Kanjeng Koko Prabu munduraken titihan Kyai Puspadenta ya pancen mengkono mundhak ngrepoti para abdi dalem negara Indrawati sabab Kyai Puspadenta kuwi nadyan wujud dwi pangga nanging panggraitane tanpa beda kaya menungsa mekaten Koko Prabu ya sabanjuripun Kakang Nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Ndrawati. Koko Prabu nggih. Gandeng samapta ing gati samega ing diri titihanipun ing rayipun Kyai Jaladara. Swawi manjing wahananing rata. Tumuli bidal wonten negari Ngamarta. Ya, Kresna ayo tak dherekake. Lan muga-muga entuk pepadhang saka pangyoning dat kamurweng dat. Nggonmu nengahi perkara Tunggarana iki aja kongsi ana pletikaning geni memungsuhan Koko Prabu sesalangan nyuwun pawasaning dat kamurweng dat manjing wahananing rata monggo Koko Prabu kula dherekaken ya Kresna ler-leno tanpa kanen Nunamit masang kaliman tabi tinebina ngiloduni dumawaing tawang towang gir kula ingkang paman pun pancat nyono dadosaken bingung raos sing manah dene sasampunipun Paduka kepareng lenggah madyaning damparing traju tresna teka ingga sapriki dereng kepareng amedhar pangandikan ger menika wonten menapa Paduka menggaliaken ingkang paman pun pancat nono menapa para wadyabala negaring traju tresna menapa nembe menggalih dhateng kawontenanipun Bumi Tunggarana nggih anggir setijo Buma Narakasura jagat Dewa Bathara jagat Pangestungga paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggalihing nalindring traju tresna ya setijo Buma Narakasura kejaba ya mung Bumi Tunggarana bareng paman Pancatnyana paring dawuh apa setijo menggalihake babagan Bumi Tunggarana paman apan kepara nyata yen to sejatine ingkang tak gagas tanulya kejaba mung Bumi Tunggarana paman la dalah nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa malih tonggil jernyatanipun Bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna paman Pancatnyana wonten timbalan Gusik aja kleru tampa satemene Bumi Tunggarana kuwi mapan ning tapel wates ing antaraning Traju Tresna lan Pringgondani mula aku ora duwe wenang netepake yen to Bumi Tunggarana kuwi dadi kewajibaning wong Traju Tresna lho nuwun sewu ajeng kepareng Paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa paman barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalindraning nalindring Traju Tresna kanggo njaga marang aruming asmaning Setija Bama Narakasura lan aja nganti dumadi panca bakah ing antaraning wong Traju Tresna kelawan wong Pringgondani jernatane Pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca apa ora sarudina ing ngatasé Traju Tresna lan Pringgondani padha regejegan padha nganakake peperangan namung rembag babagan Bumi Tunggarana mula paman
legawaning penggaling Prabu Setijo ora bakal melu-melu sarta ora bakal angucik marang kahanan buming Tunggarana. Upama kawula Tunggarana kepengin melu marang Pringgondani, aku ikhlas lahir lan batin. Nanging semono upama wong Tunggarana padha kepengin melu ngayo marang Traju Tresna, tak kira Yayi Gatotkaca uga bakal ngiklasake marang kahanan iki. Paman Pancatnana, oh glentu nggih. Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal. Panjenengan badhe cinacak dening para kawula sak Pringgondani langkung-langkung Nayaka lan Punggawa Pringgondani. Sami nyebataken Doh Nyana Cerak Nyana Prabu Setijo menika wong wadon pepinjungan ora wani nyabrang getih. Jireh getih wedi mati nalindra ingkang miris satemah marasa bakal nyumurupi muncrating marus. Wiwit jaman menapa kemawon negari utawi bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna. Mila menawi tiang-tiang Pringgondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten kedahipun Paduka anak Prabu ing Traju Tresna menika saged angekahi Tunggarana wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk nadyan namung saknyari jembaring bumi kedah dipun totohi putaing getih Paman Pancatnana wonten dawuh yen pancen Paman Pancatnana darbi penemu yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Tresna. Mula saiki matur marang Setijo apa kekancingan ingkang wis Paman ngerteni lan yen perlu Paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Tresna. Lah perkawis menika boten wonten kekancinganipun namung sampun run tumurun mewahi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna. Mula yen to Paman Pancatnana ora iso ngaturake kekancingan kang mangkono Setijo ora bisa netepake yen to Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Traju Tresna. Mula wis adil yen to rasaku kudu ikhlas, rasaku kudu lomba, atiku ora kena kaku. Yen to Tunggarana kuwi darbe ing Setijo. Nanging perkara iki wajib bakal tak rembug kelawan kadiku Yayi Gatotkaca. Monggo kepiye kahanane Tunggarana lan kawulane kepiye? Apa arep melu Pringgondani, apa arep melu Traju Tresna? Kabeh mengko bakal katandha yen to wis ana rembugane antaraning Setijo lan Gatotkaca. Wah, nuwun sewu. Menika mangkirak malah ndedawa wekdal to, nggih. Kula nuwun sewu lho. Panjenengan boten ngertos lampanipun prajurit Pringgondani. Monggo kula aturi dangu ingkang abdi pun Adipati Yayah Griwa. Yayah Griwa wonten dawuh. Kepiye mungguh sing mbok weruhi kahananing Tunggarana? Mboten nama kula badhe angojok-ojoki Paduka. Namung sampun wangsul kula pinanggih kaliyan prajurit Pringgondani ingkang sajakipun ngiwi-iwi dhateng tiang-tiang Traju Tresna. Dipun sengguh tiang Traju Tresna menika mboten wantun angekahi Tunggarana. Trima ngawon, tuwin trima ngalah merga wedi karo wong Pringgondani. Menekaten menika saben dinten kula sumerepi sejatosipun niating manah badhe jumangkah ing payudan kula menika damel srana supados boten dipun kias dening para-para tiyang Pringgondani. Nanging ajrih krana kula dereng nampi sabda tuwin dawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setijo Bumanara Kasura. Menawi kula sampun tampi dawuh menawi wonten tiyang Pringgondani ingkang sajaipun ngece dhateng tiyang Traju Tresna, tartemtu sampun kula tugel jangganipun diweji. Lho menika lho nggih. Mboten nama kula menika ngelincipi carang papak. Mboten nama kula menika ngaturaken lampahan ingkang mboten leres. Namung nuwun sewu, menawi Paduka saged ikhlas babagan Tunggarana, mbok inggih Paduka anjagi dhateng kawibawan tuwin derajatipun Nayaka Traju Tresna. Sampun ngantos lajengipun idak-idak dhateng pakartinipun tiang-tiang Pringgondani nggih. Angger Setijo Bumanara Kasura. Dereng ngantos paripun sami Balwacana.
kasaru praptanipun Digya Ancak Ugra ingkang mlajar dumrujug tanpa harapan karya kagyat nata ing Traju Trisnawa. Indriyak sasara maruta pawana bana margana. Ora pangling Ancak Ugra ingkang sowan. Iki kula ingkang ngabiyantara sinuwun. Eneng apa? Mlayu-mlayu tanpa tinimbalan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun. Munggah ning Datulaya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi Ancak Ugra. Mugi pareng wanglubirna sesamudra pangaksami. Mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Traju Trisna. Wonten ing ereng-erenging bumi Tunggarana. Kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak. Kathah sanget kumalebet gendera runtek umbul-umbul kekiter hangendanyu. Yayah imanda ing wangsa Labuh. Sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani. Sinuwun, mugi andadosna ing kawuningan kula kinten sampun wonten niat nalindring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggarana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggarana. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija boten tumunten bidhalaken para wadyabala nandhingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca. Samangke Traju Trisna badhe kecalan bumi Tunggarana sinuwun Ancak Ugra wonten timbalan. Aja kleru tampa. Sithik wayahku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggarana. Yen to pancen wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggarana, aja pisan-pisan prajurit Traju Trisna wani palangi karepe wong Pringgondani. Ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugra kowe nemonana sapirangan prajurit Pringgondani. Lan takonana karepe apa? Yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani. Nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggarana, kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe atining Setija. Oh inggih, ngestaken dawuh. Dieling-eling Ancak Ugra. Aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani. Inggih, ngestaken dawuh. Takonana luwih dhisik. Yen pancen niate ngejeki bumi Tunggarana, baliya ning Traju Trisna matur marang panjenengan ingsun. Oh inggih, ngestaken dawuh. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati bocah cilik Ancak Ugra niki ngestaken dawuh diwuji. Paman Pancatnana wonten menapa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra. Mboten namung kuwatir nggih. Namung sampun melang-melang raosing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Tan wandhe paduka badhe kecalan Senopati. Lho, Senopati sapa paman? Ancak Ugra menika mangke badhe pejah rinanjab dening tiyang-tiyang Pringgondani. Krana kula ngertos pambeganipun tiyang Pringgondani. Kula nuwun sewu lunggir. Sugengipun anak Prabu Traju Trisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding gesangipun ingkang Paman Pancatnana. Mila kula langkung apal kalian tiyang-tiyang Pringgondani. Menika mangke menawi lajeng kula boten ngawat-awati lampahipun Ancak Ugra. Tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun Digya Ancak Ugra nggih anggir Setija. Paman Pancatnana wonten timbalan. Yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa bara nggonira mranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamen. Aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndrawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong Pringgondani. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Pancatnana. Kula nyuwun pamit ati-ati aja aja kaya bocah cilik. Lendho bumi gonceng kumalu dukuntur ketut. Wonten dawuh Gusti Pate Ancak Ugra wonten timbalan kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruang. Niat kula mboten awon namung kadhawuhan anjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana. Iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pate Pancatnana.
Kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda. Lho, nuwun sewu Gusti Pati. Kula dipun utus sampun ngantos dumadiring pasulayan. Ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake. Yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake Bumi Tunggarana diku jak-jakan wong Pringgondani. Mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Lho. Lha kok dados mekaten dawuhipun sinuwun. Monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sindhe. Kowe ngerti apa tindakno dawuhing Patih Pancanyana? Ya Ancaugra tindakno dawuhing Rekyana Patih. Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani. Oh inggih, nae ngaten ngestaken dawuh. Pangkatipun Ancaugra ketapno para wadyabala piye ana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani. Sendika ngestaken dawuh Gusti Patih. Ora pangling nitik genderan iki wong Pringgondani. Ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna. Ya dasar Purnyata sapa kowe? Tumenggung Panigas Jonggo. Aku Tumenggung Sumbang Surajeja. Wong Pringgondani, aja mamak mumuk mripatmu. Kowe teko mapan ana ing Tunggarana, ngerti ya? Yen to Tunggarana iki bawah keperintah negara ing Traju Trisna. Mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana. Ayo semingkir. Wong Traju Trisna ora trima. Yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki bawah keperintah negara ing Pringgondani. Mula sing kudu minggat wong Traju Trisna, kowe sing kudu lunga, kowe sing kudu lunga. Yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe. Yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani. Ayo, gage singkirna wong Pringgondani, keparat ora minggat dadi bayangan awakmu. Maju jangan tak untapake nyawamu kowe. Panigas Jonggo. Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancanyana. Yen wong Pringgondani nekani Tunggarana jebul sak nyatane arep ngejeki bumi Tunggarana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Bocor kejurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani? Ayo iki perjineman Ancaugra lekane atiku. Wong Traju Trisna wong mulang sarak. Ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggarana. Malah sajae wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Traju Trisna. Lho sapa kae? Maju ning pabaratan. Ayo iki Patih Probakesa legane.
Ugra Pate Prabakesa ora iso mulang karo anakmu mulang sarak bakal ngukup Tunggarana ayo kukupen Tunggarana gemlinding sirahe ancak Ugra klak iki cangkel pringgondani cangkel mungsuh cangkel butuh ambal mungsuh butuh ambal wah kakon kegedra manuk perancangan kau panjang dulu tadanin cang pedagang berbatan sumber kemanamu kegedra kaya manuk cak ijo kegedra kaya manuk mrek sadar sampai yang berbatan krima tadi krima tadi apa kaya jatuh mati aduh ngopo kira-kira cocok drei kowe mungsuh sapa mungsuh cangkel pringgondani aduh cangkel pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka iso perang gentiran mongko aku cangkel ki bangsane cangkel ki kalahne karo perang gentiran nek karo perang liyane ora bakal kalah aduh ditambani aduh wis ora umum rasane jan maslep monggo bareng maslep ngono ki ora dimengke wae dingkuk dadi loro kabeh awakku woi latar bojleng iblis lanat padha cek-cekan wadya menungso gelut karo wadya menungso wadya buta belut karo para wadya bala buta latar lena pangendhaw rimah latar Pringgondani yo duwe buta gundul barele cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe isih mundur gaglak limpah gaglak sih. Coba sini. Coba tadi kembali ke Tresno. Nyanyi lah lagi. Muntah mungyuk, muntah bareng endok, muntah petok. Raya mong,
Aja bagi kelebe. Agak kata. Aja bagi lagi. Apa kata? Kebaca. Aku ngerti artinya. Nye karo aku. Buta keomongane nyeluk. Buta apa gue? Ngono tak anakmu? Agak dah. Agak siapa ini? Sangat bakal tu. Jangan baca apa? Kau baca apa ni? Agak dah kalau kerja macam cakap pro. Agak dah. Agak mana ya? Dup. Wong penang kok lembut kaya ngene. Agak bagai tadi. Agak terbahagia kita. Agak bakal dapat terlepas. Kita dapat kerja. Ya, mungnya aku. Ya, aku pati. Kamu kerja? Ani nangit kepiye? Bagai ni dah. Ha? Kau kek begini. Agak bangun ni. Yang betul terima. Mati mana dia mana? Angkat apa? Ini dia mana? Abang ini lewatnya. Dia bunyi. Agak dia. Gumbak dah apa sah? Ngerti lagu ini. Hebatnya dah. Ketili ke mana ni? Kata ke mana ni? Abang kata kan? Go. Kata. On balas sih. Kata. Kata mana? Kata kecil betul. Kata kecil. Bodo ambuhe. Bodo kucluke. Bodo ambuhe. Agak bagai lawan. Dia kata buat ini. Hai ketika. Asyik Orang apa? Kata apa? Kita balik kita ke? Kita balik jalan. Nanti ini cuy lu le perang ini. Anak yang anak namanya nama mot. Ya pak kaca ya mana? Ya obatnya coba obatnya. Aku tak boleh jalan. Bagaimana jalan? Asyik jalan apa dah? Jalan. Kita lakukan siapa? Tak nak begitu. Tak boleh dia berjalan untuk berjalan. Boleh tak? Jalan. Ya. Kata lagi ngah. Wah, mati tenan. Kancaku Sirna Margalayu. Woi lah kanca maju bareng. Iso wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu pancat nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit Pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhakan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu semingkir gaglak limpamu tugel kulumu kowe
Setyake tinunun gatanira wirang tumandang. Oh, lho, paman. Boten dawuh nggih. Lah kok mboten kanthi nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah. Menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama. Waduh. Lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon. Paman ngaturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabakesa. Kula tak matur paman Pancatnana, larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lampahipun paman. Monggo. Paman Pancatnana wonten dawuh nggih. Menika anggir Samba. Inggih, kula ingkang putrapun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda. Nuwun sewu paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati. Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna. Ing pengajap sampun ngantos dados dumados sing pasulayan. Angka kalih. Kula kinenganti Kakang Stija Boma Narakasura. Kula dherekaken rawuh wonten Garing Amarta badhe wonten parapatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Nun sewu kok dados perang menika dasaripun inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi Nalindring Pringgondani anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe angukuk bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula yayi Gatotkaca malah sak mangke sak ngertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandeng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene, Yai. Oh, aji-aji. Lho, Samba. Inggih, Kakang Prabu kula aturaken bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Nganti kaget pun Kakang kok lha kok dadi kahanan Tunggarana bubar maut ora karo-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman, nggih menika pun Paman Pancatnana. Lho, Paman Pancatnana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados sing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna namung babagan bumi Tunggarana. Nanging lha malah dados mekaten kawontenanipun kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengguh tiyang Traju Trisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnana wonten dawuh nek ngono panguwasa Ratu Traju Trisna kalah karo panguwasaning Patih Traju Trisna. Inggih kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos bebangeri asmanipun Nalindring Traju Trisna. Inggih nggih ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampahan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwuhing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng Jengandika Kakang Mas
Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta sak mangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para naraja Nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepunden sepuh sedayanipun supados tumut krembak babakan bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancana wonten dawuh. Sak pengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-daning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembak wonten madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Inggih nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih angger Setija. Sombo wonten timbalan Ngamas Ayu. Tutnupun Kakang sowan marang Mrut sing Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Garukaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo, pun Kakang mingkari manut karo dawuh Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Sombo. Inggih.